Pakaian ini rupanya apa? Ijo, terusnya kan ume kan identik, ijo, masak-masak apa? Masak-masak, di situ lain kata kuning sutro, masak-masak apa ya? Samar-samar, masak Tapi nah. ngantos salaman kok mulakan keluaran ini. Ini kalau masak-masak kerti ini, kalau tako ini, sama-sama apa. Gitu jawab, banya. Jawab, iya. Jarang Pak, saya sudah ketemu Nabi Jidir yang baik. <laughs> ya, nah, tapi pas-pasan, Urip. maksude papasan brukan tegecek gak mikir keluarga gak mikir bodoh, gak hmm. mikir waktu niku carane hmm. ne kaya setengah kosong nata, Jawi kalau kejawen niku napa Mbah? Gampil to niku. Lek kejawen niku kelompok ajaran kepercayaaan. Mm Heeh. -hmm. Dene Jawi niku kados lakone satra utama padusyamba kade penjenengan kula wejang wau, madu cindruwo ngoten niku wau lakone dilakoni dhewe, di dhewe ngendi niku kene ngene Jawa. Mm -hmm. Dadi Jawa niku maknane kene bener. Hmm. Nah kejawen ini kayak kepercayaan, sedangkan kepercayaan ke diri mawon itu dua puluh dua cabang. Kalau dunia punya dua ratus lima puluh enam cabang kepercayaan tuh. Kalau manusia seperti saya itu namanya pinemu, podok karo jumlahnya wong sak jagat. Sing gue penemu ini jumlahnya podok karo menungso sing sak jagat. Hmm. Hate duwe penemu dhewe-dhewe ya. Ning lewit kekecrut kok doktrin ajaran yo kok malah enek bukune, enek kelompoke, nek aturane. Heeh, heeh. Nggih, leres-leres. Ah, Jawa nggon Jawa pinter tanpa mbeguru. Ning nek kejawen pinter mego enek sing marahi. Berarti panjenengan tanpa kitab bae. Ha. Kitab teles, kitab pe awake dhewe. Kitab teles niku lakone urip. sing tile. Nek lali gak dadi kitab, malih gak isa critakne lelakone. Mbah uh, uh, kados pola hidup leluhur Jawa kuno riyen ku niku kados pripun to, Mbah? Niku ajaran danten nek ngomongne leluhur kateh sing ajaran. Dudu uh, sing penemu ngeten niku uh, cocok ni dungeng, sewu siji, sak juta siji nek perlu sak donya namung siji. Soale penemu namung mung dasare menungsa sing duwe penemu dhewe-dhewe. Nggih niku penemune panjenengan maksud e. Nggih. Soale enten, tapi maknane sing saged nampi sing saged cara-cara cerita wayang sing nampi wahyune. Nek enten wahyu, diomongi nggih padha niku wae. lebu kuping tengen metu kuping kiwa barbar mboten mboten saged nyantol nggih nggih tengkrek niku kados lek menurut panjenengan leluhur niku sinten to Pak leluhur niku tiyang ingkang sampun seda to sing gadah perbuatan sing sae sing dicatet Sehing awo ni buatan Berarti semas leluhur nih goyang kang awo? Soalai nopo, lek leluhur dicatat awo ni. Hmm. Niku diturun generasi Ila. muda, wong generasi muda yang buatan dicukani awon pun awon pi amba. Okay. Ngeriku nopo ngalih zaman riyen. Zaman hmm. riyen nopo-nopo, tereng nyetakne sakniki malah pun nyetakne. Contone kados kula alit kula teng tengah alas napa kenal enten pil koplok TV, montor mboten kertos. Eh niki jaman keramean napa-napa enten. Berarti nganti leluhur niku ingkang sae, Mas. Nggih, sing dianggep cak pejuang lah. Mboten pejuang bangsa nggih pejuang pengetahuan. Sing sipate tiyange sampun sedo. Moten lho. Okay. Istilahnya gadah pengaruh tenggane lingkungan. Is. Mbah. Kersane urip petiang niku bejo terus mboten nate hapes. dan niku kedah pripun, Mbah? kula no matur gampil to janten niku gampil. Kantun manut singatur ngatur. Lah pun madosi sing ngatur mungkin napa-napa nggih diatasi to. Hmm. Mulane madosi riyen sing petunjuk sampean sing kula critakne wau. Wow. ya hmm. sampean dereng praktek pun anu niku mungkin mboten saged paham. Nggih. Okay. Praktek riyen mungkin nembe saged nyocok nih Nggih. Okay. Nggih okay. okay, mangke rencang-rencang kerja. Tapi niku praktek, niku uh. kula mang cacat angsal mang lokne angsal loh, Kowe mau ngomong tok ngoten. Soale nek diomongne ketoke penak sing nyanyine mboten okay. di bagian memang nggih mboten kawulan Kak. ngungkuli wong mikul utawa ngungkuli wong Melayu. ngoten lho. Nggih, nggih. Siap, Mbah. Nggih. Mbah Nopolres setiap penungsu niku gadah dulur gaib. Nggih, gadah to, Mas. Niku tenggene keyakinan kepercayaan kok mangkene. Gadah. Jamane kok anu sing dicatet terbatas, Mas. Saane mboten tercatet. Eh, soalé like, dicatet danten cathetane sedeng. Molakne wau jenengan matur leluhur bau, Sin, di sing dicatet sing sae-sae. Di sing mboten sae nggih mboten dicatet ngriku ngoten lho. napa malih sing diarani goib niku kula pun matur. Siji swara luru angin itu termasuk gue eh, jadi mau ngetok di sawang moto sagetnya dirasa nih hmm, hmm, hmm. ada sifat sifat jahat, sifat saya, saged dirasa nih contohnya orang muni jujur tapi ngapusi ya sama aku baik dihapusikan kan betul jujur tapi kan kayak ingin dirasa nih hmm, no? hmm, hmm. mulanya kalau ngengken buktikanlah sendiri <laughs> membuktikannya saat itu no? mpun tertipu kali omongan manis Mbah hmm. boto <tipu> kalih rayuan gombal. Cok anune kan ngoten to. Nggih, yeah, rayuan gombal. Enggih niku wah. Rayuan gombal. Soale gaib niku mesti wontene, soale tiyang sing diucapne kangge sing semerep niku pasti wonten. Hmm. Tapi sing dereng semerep semu. Lah niki Mbah. Agama kalih kelakuan iku penting pundi wah. Duh. Nek kelakuan niku kangge pribadi, Mas. Nek agomo kangge kumpulan. Wong agomo enten sing gaya, macak niku kan termasuk agomo okay. kudu sarungan, kudu ketonan. Okay. Tapi nek laku kan sampe nake sampean sing nenyangi. Okay. berarti penting pundi? Penting kelaku nggih. Nggih, tapi nek tenggane umum ditutupi. Mega wonge wedi jujur. Okay. Malih ngapusi jenenge politik wae. Wow. <laughs> <laughs> Mbah Tiang Rian itu kok kadang-kadang sehat-sehat nih bang Boten Panjang umur Boten Kadang-kadang ngotot lho mbak Alah ah, Sinten si Panutan Nutan Oh aku lho mbong Pinten Sian Tapi kan nge. sehat Loh, nah sehat soalnya <laughs> ngengkel ini ki. Ya, oh nge. ngengkel sehat mbak Gak ngengkel punya keberanian oh, nih padahal sehat, no. Padahal gak loro-loro bang mbak Boten Boten Berarti sehat Loh sehat bang pengen mimpin bangsa lan negara Kutu ya sehat, sehat. kripo jenius aku kudu diniusno. Tapi mboten gadah pendidikan maklum. ijazah mboten gadah. Tapi kula salut lho Mbah jenengan. KTP ini... ngantos mboten gadah, nah. tapi mboten enten sing mekara. Nah niku lho. Jenengan jenius kula akoni. Padahal nggih mboten apa, e, jenjang pendidikan nggih. Tamat napa Mbah jenengan? Mboten sekolah. Oh. Sama sekali.

ketemu Nabi kita ya ngerti nih bu ya jadi ini mbak mungkin mau bodoh kamu pas terpun tiba ketemu Nabi kita ini pak. kenapa? ini perjalanan kadosnya di pinggir laut ngerti nih pinggir laut kadosnya dulu nanti kados pantai ngerti nih pakaian gak sami sami kali umumnya yang mbak pakaian ini sami gak sami warna nopo mbak ini mbak dalam? warna nopo warna napa to? Pagane rupane napa banen? Ijo nopo, bane. nopo kan ume kan identik ijo ngoten Mas. Mboten. Nggih istilah e kados pripun nggih kados kuning sutra ngoten iku nggian. Sama-sama Tapi ngantos salaman kok kula mulakne kula aran ini. Ning kula mboten ngertine anu kula takokne sampean sapa aku ngono. Nggih dijawabane. Jawab nggian. Jarang bang usaha ketemu nabi kidur bae. Lah <laughs> nah, tapi niku kudu pas-pasan nggih. Maksudnya papasan buruan. kan? Cek cek gak mikir keluarga, gak mikir bondo, gak mikir waktu niku. Cok nene koyo setengah kosong ngoten niku. Hmm. Nggih nggih nggih. Bahasa ngoten ning los ngono pikirane. Nggih wis ngebleng. Nggih. Nek ngebleng mboten kados e. Kados niku Mbah. Biasanya kata staf meditasi ini kan angsal Nopo? Wangsit. Tetap. Lah niku biasane kan angsal. Lho meneng niku kan jobo. Nggih. Tapi jero kan kemprungso. Goleki. Matan lho. Lah niku mbedakaken bisikan ning kang leres kali mboten niku pripun? Gampil no. Nggih. Yeah. Kapan kejadian berarti leres nek kejadian goroh ngoten mawon. Kalau lek leres niku terbukti kenyataannya bisa dibuktikannya kok. berarti kedah terbukti riyen nah. Mbak, wik, baru bisa ngomong. Ya lo buktine tapi guru ngene apa-apa <laughs> ya paling gak dibuktekne no. Wis yes, bali ning kono ne. Ngulek niku lek okay. dianu ngoten lho. Okay, nggih nggih okay, Mbah. Mbah kata tiang engkang dereng pecah tapi sampun cerita kehidupan Sa'wisai pecah, lah ini ku kira-kira dasarin nopo Dasarin ini ku mas, kitab. Mm -hmm. Dasarin kitab lah ini Tapi leres banget Boten noh, leres kanggu kelompok ngriku betet. <laughs> tapi kanggi kulong boten. Oh, Kalau okay. nah, nah, aku nah. ga dapet tunjuk ya mbak ini ku wawuh. Lah waw. panjenengan maksudnya? Lah ini ku maja-maja hmm. Delapan jalur ini ku wawuh. Madosi alam langgeng riyin, pen alam donya, alam donya kecoh ngentene. Heeh heeh. Saiki seneng sesuk pegeh. Nah saiki duwe sesuk wis ditukokne entek ngoten ne, wah gincer e. Katet kahanan donya niku wah ginsir. Heeh heeh. alam langgeng riyin. Lah yen e ora enek pagah ngoten lho. Lah teng donya mboten lho, enek kalih gak enek beda nora rasane. Heeh heeh. Berarti jenengan sampun nggih. Kenapa? Sampun matuh sih ketulung. Nggak, ini lagi sakit matur kan, ini kulon matuh sih. Nah <laughs> kehidupan setelah mati ini kok peribun, mbak? Nah, wang kulon matur, nanti kulon ini kok, ini ke wau. Asal baliajal, kulon kan pun matur sering niku, ini kok, panjang baliajal. Mulau-mulih murah nirau, manggun-nangguni, opo tugasnya konggone gusti ala. Tergantung gusti ala, manus mawon. bahiki didadekne cacing didadekne uwit didadekne apa-apa di uripne neh manut mawon jenenge titah niku tinitahake kodrat makhluk napa malih diarani makhluk nggih hmm, berarti ngono reinkarnasi ngeten, ba nggih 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 saged to cara hindu to ajaran hindu ingkarnasi lha like, kula mboten manut sing ngatur mawon nggih Oleh asal bali aja, asal angin balik angin, asal geni balik geni, asal banyu balik banyu. Nggih. Nggih to? Dadi manut mawon dipecah si pecah manut mawon mangke ning jagat gedhe niki si alam langgeng. Siap, siap. Lalu kapan kan nek dayane wulung perkara niku wae. Dayane. Nggih. Okay. Mbah kados wujud suwung niku kados pripun to, Bu? Nah. Suwung nggih palah penderan, suwung nggih damei ra ana opo aturan, ra masalah Tiang suwung. Nah. Orang mikir lek like, suwung biasane ora mikir, malahan kuwi like, dikata kiasan iku. Merdeka. Suwung pikirane, pikirane pikir, <laughs> <rana> tok. Ha, <laughs> nah, wujude si, nabrak-nabrak.